Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Sugeng siang. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan saha para kanca ingkang kula tresnani. Lajeng rumiyin sumangga kula lan panjenengan sedaya tansah ngaturaken raos syukur wonten ing Gusti ingkang sampun maringi rahmat awujud kasarasan lan kabagyan dumateng panjenengan dalasan kula. Para rawuh ingkang bagya mulya. Kita sedaya mestine anggadhahi tiyang sepuh kayata wong tuane dhewe saha para bapak ibu guru ing sekolah. Laras boten? Kita sedaya dilairke ing donya iki mestine dirumati karo wong tuane dhewe. Lajeng nalika sampun mlebet sekolah, awake dhewe uga diajari, dididik lan dirumati ing sekolah karo bapak ibu gurune dhewe. Lajeng awake dhewe kudu bekti marang tiyang sepuh kayata wong tuane dhewe lan bapak ibu guru ning sekolah. Pripun carane? Gampil sangat. Menawi marang wong tuwa kaping setunggal kita kudu manut marang apa nasihate wong tuwa. Kaping kalih kita mboten pareng bentak wong tuwane dhewe. Lan kaping telu kita kudu hormat lan sopan nalika matur marang wong tuwane dhewe. Menawi marang bapak ibu gurune dhewe kaping setunggal yaiku kita kudu ngatekne nalika bapak utawa ibu guru nerangke pelajaran ing kelas utawa ing sekolah. Lan kaping kalih kita kudu tertib marang apa sing dituturke saka bapak lan ibu guru marang awake dhewe. Sabdane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ridhallahi wa ridhal walidain wa sakhatallahu wa sakhatil walidain. Sing artine ridhone Gusti Allah iku ana ing ridhone wong tuane dhewe. Lan murkaning Allah Subhanahu wa taala iku uga ana ing murkaning wong tuane dhewe. Hadis riwayat Tirmizi. Para rawuh ingkang bagya mulya, ora angel carane dhewe kuwi bekti marang wong tuwa. Sing penting aja nganti awake dhewe nganti lara, nganti gawe lara atine wong tuwane dhewe. Wong tuwa kuwi ora akeh njaluk karo awake dhewe. Wong tuwa mung isa ndonga lan nyuwun sing paling apik marang Gusti Allah kangge anak-anake. Ya kayata wong tuane dhewe lan bapak ibu guru ing sekolah. Cekap semanten pidato singkat saking kula. Menawi wonten klenta-klentunipun kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.